Paduka nganti dumateng ingkang putra mapan wonten ing Sanggara Pamujan Rama Penemban. Angger Narasoma. Pujawati menika anak kula namung setunggal ingkang sanget kula tresnani. Lare menika wiwit Dayabang sampun dipun tilar kaliyan ibunipun mila sakyating tenaga kula glawentah ngantos diwasa lair lan batosipun. Dinten menika Pujawati sampun dados garwa jengandika lan kula boten wani menggak awit kula boten tega ningali anak kula ceklek batosipun karana kapegataning sih. Mila dina samangke kula nitipaken Pujawati dumateng Angger Narasoma lan sisan damel kinarya tandha tresna. Tandha tresna kula dumateng jengandika monggo kula aturi nampi. Pusaka wujudipun keris dapur tilam sari pamoripun udan mas. Kula aturaken dumateng jengandika Angger Narasoma minangka tandha katresnan kula. Panuwun Rama Penemban dene paduka sampun paring sih katresnan dumateng kula. Sak sampunipun kula nyaosaken keris Kyai Udan Mas. Nyuwun pangapunten mang eling-eling ingkang dados atur kula nggih, Nger. Samangke kejawi Kyai Udan Mas kula ugi badhe nitipaken lan menika yektosipun ugi titipanipun dewa anenggih kadigdayan linangkung ingkang naminipun Aji Candha Birawa. Dayanipun menawi dipun watek badhe dados denawa ingkang kathah tanpa hitungan. Dene watakipun Candha Birawa menawi jengandika seneng dhahar Candha Birawa badhe luwih. Kosok wangsulipun menawi jengandika wani luwih lan pinter ngendhaleni nafsu Candha Birawa badhe wareg lan kerasan derek jengandika. Mila kula aturi patrap semedi ngeningaken Pancandriya kadigdayan menika monggo kula aturi nampi Raden.
Wirata Haji Candha Wirawa setunggalan dumateng Raden Narasoma parandina ana kaelokan ana ganda merbak arum nganti kaya banjaran sari ing langit ana kaluwung ingkang mlengkung yekti dadi dalan Sang Batari Darmastuti Batari Darmastuti ingkang methuk kondurira ingkang garwa nenggih Resi Bagaspati ing kasuwargan mangkono Sang Resi Ca saka Pandulu seda moksa musna ilang sak ragane. Wong ayu iwa pijer muwon Narasoma Ica Bapa Resi Bagaspati tanpa tilas yektine lamun ta ndak sinau jumbuh lawan pangandikane para wasis piyayi kuwi lamun ta seda ilang sak ragane kuwi sinebut moksa lan mati utawa seda moksa kuwi yektine ingkang dadi gegayuhane para brahmana lan ratu sing tegese Bapa Penemban Bagaspati kuwi mustikaning para brahmana ingkang ketrima sugenge banjur kaangkat derajat kamulyane munggah ana ing kasuwargan mula Damar Mancung cepeten anggenmu nuwun lan nangis ayo aku netepi marang kekudanane wong tuwa ayo tak gendong tak kanthi bali marang negaraku Pandharaka
Ayang rinengga ing kasuwangan lah kaya nganti ngenteni kumambang ing watu item sileming prau gabus hanggon kuang rantu kelawan caraka ingkang dahat pinitaya Patih Tuhayata piye kabare inggih kaliyan matur sisip nyuwun gongi samudra pangaksami awit saking pangestu paduka kula kelampahan minggah wonten ing pertapan Arga Belah lan pinanggih kalian Resi Bagaspati. Kula sampun meratilaken jumbuh kalian dawuh paduka sinuwun lan janjinipun Resi Bagaspati menawi boten kuwawi medhotaken katresnanipun Raden Narasoma kalian Endang Pujawati badhe dipun entengaken pejahipun. Kancing langit kelap-kelap katon ler kincanging alis wong risang maweh andrung sabarang kadulu ukir moyak mayik saking tias balewur lumaris sang gandrung ngibarate kebo sapi tanggurunga kowe mulih ning kandhangmu Narasoma bekti kula katur ya Mbak Pompo wedukan sing kok gawa iki sapa? Dalem. Wedukan sapa kuwi? Nitik le buluk kaya ngono mesti wong desa. Monggo anggenipun paring dawuh. Ning menika tanceping katresnan kula. Sing nduk karepake kembang pertapan Arga Belah. Pujawati. Anak Resi Bagaspati.
Yen ngono pendhita buta kuwi selak ing janji. Mongko sing jenenge pendhita ki mapane dipundi lan ditata dipundi pangandikane tata ing Resula bawane. Dheweke wis janji kelawan Patih Tuhayata yen ra bisa medhotake katresnanmu bakale dientengake patine parandene kuwi sing reruntungan pendhita mencla-mencli. Atur nuni Rama. Sakmangke paduka sampun lega, paduka sampun marem. Karana Resi Bagaspati sampun seda. Menika ingkang paduka kersakaken. Resi Bagaspati nglilakaken sugengipun kangge kamulyanipun anak. Resi Bagaspati ngurbanaken sugengipun kangge kamukten lan katresnanipun anak. Gandeng sakmangke Rama Penemban Bagaspati sampun seda tegesipun katresnan kula kaliyan Yayi Pujawati tetep langgeng lestari. Nuwun sewu. Paduka nate paring dawuh. Golonganipun menungsa menika wiwit saking inggil ngantos mangandhap menika yektosipun pinirang dados sekawan. Ingkang inggil piyambak menika golongane Brahmana, angka kalih golongane satriya, angka 3 golonganipun Wisya, angka sekawan golongan Sudra. Nadyanto blegeripun menika yaksa nanging Resi Bagaspati menika Brahmana. Menapa kinten-kinten paduka wani nglampahi kados Sang Bagaspati nglilakaken gesangipun kangge anak-anakipun tegese ora mung dadi wong tuwa sing golek menange dhewe. Aduh Pati. Oh. Wah. Angastening Lodira kawang-wang Gegono kangsu mirat Wah jagat Dewa Bathara Nadyanto gugup gagap guragapan kaya sinamber gelak jantung kuning yektine kala mangsa wong gerang yen lagi kalimput sing ngelikake malah anake. Kebukten ripalungguhan iki Nadyanto seklimah ucapmu ning kebak mutiara sing bisa ndodhok diadaku Narasoma. Pujawati aku nyaluk ngapura. Aku mung bisa ndongaake muga-muga wong tuamu Resi Bagaspati mulya wibawa ana kasuwargan langgeng. Narasoma, gandeng panjenenganing sun dadi ratu wis ora wicaksana. Dadi ratu parandene blawur kang dadi panyawangku ora bisa netepake marang kautaman. Yen nganti kebacut-bacut anggenku dadi pengayoman tan wurunga mung bakal nyiksa rasane wong cilik. Mongko apik-apike pangarep kuwi gelem lengser saka lungguhe lamun to wis ngrasa dheweke ora bisa nata, ora becus ngatur marang wong cilik. Aku wis ora iso ngatur karo kowe. Mula ripalungguhan iki panjenengan ingsun Prabu Mandra dipun netepake. Kowe tetep sing tak gadang dina iki tak wisuda dadi ratu ning Mandaraka. Jejuluk Prabu Narasoma ya Prabu Salyapati.
Anenggih Prabu Narasoma ya Prabu Salyapati wis kasengkaaken ngaluhur jumeneng Narendra ing Mandaraka. Sinisian ingkang garwa Prameswari nenggih Endang Setyamati ya Dewi Pujawati. Lumakuning wektu wis peputra wujuding putra pawestri cacah 3 ingkang mencorong mawa teja. Hanenggih Dewi Herawati, Dewi Surtikanti, Dewi Danawati. Ingkang sulistya ing warni kabeh mencorong mergawani prasasat kaya putri ingkang saking Surakarta.